Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannifu rahimahu wa ta'ala babun da'watun nabi. Piro-piro doane kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Haddatsana Muhammad ibn Bashar qala haddatsana Abdul Malik ibn Sabbah qala haddatsana Subadana Abi Isa qala an ibni Abi Musa nabi saking ramane ibni Abi Musa rupane Abu Musa radhiyallahu an Nabi sallallahu alaihi wasallam nyeritakan annahu ing satune kanjeng Nabi ku kana ana sapa kanjeng Nabi ku yadu doa sapa kanjeng Nabi biha dan doa iklan iki doa Rabbi firli khati'ati wa jahli wa israfi fi amri kulli wa ma anta alamu bihi minni Robbi ya Robbi ikfir mugi ngapura Tuhan ya marang ingsun khoti ati ing keluputan ingsun wajah lilan bodoh ingsun wa isrofi lan leluihan ingsun fi amri dan perkara ingsun kulio sekabene amri wangalan barang antakang utai Tuhan iku alamu luih uning abih iklan ma'min ni tinimang saking ingsun Allah maafir li khotoi kullah wa amli wa jahli wa hasli wa kulu dhalika indi Allahumma ya Allah yufir mugi ngapura Tuhan likada ingsun khotoi ing luput ingsun kulahu yosaka bene khotoi wa amli lan jarag ingsun sengaja wa jahli lan bodo ingsun wa hasli lan guyon guyon ingsun wa kulu dhalika utesaka bene khotoi amli jahli hasli indi ku tetap di dalam sanding ingsun Allahumma gfir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lamtu antal muqaddir wa antal muakhir wa anta ala kulli syai'in qadir Allahumma ya Allah yukir mugi ngapura Tuhan likada ingsun ma ing barang qaddamtu kang dinginaken sapa ingsun wa ma lan barang akhartu kang akhiraken sapa ingsun wamalan barang asror tukang nyamaraken sapa ingsun wamalan barang alan tukang ngedengaken ngelahiraken sapa ingsun antau te tuan kula mukadimu dat kang ndinginaken wa antau te tuan kula muakhiru dat kang akhiraken wa antau te tuan aku lise ing atas sakabehane suwiji-wiji qadir iku kuasa Hadatsana Abdul Musanna qala hadatsana Baidu wa Ibnu Abdul Majid qala hadatsana Israilu qala hadatsana Abu Isa qala Nabi Bakr ibn Abi Musa wa Abi Burda asabunya nu sapa ingsun hu ing Abi Bakr ibn Abi Musa wa Abi Burda Abi Bakr ibn Abi Musa wa Abi Burda an Abi Musa Asari radhiyallahu an Nabi sallallahu alaihi wasallam nyeritakan annahu ing satune kanjeng Nabi ku kan sapa kanjeng Nabi ku ya nyundungan sapa kanjeng Nabi Allahumma gfir li khati'ati wa jali wa israfi fi amri wa ma anta alamu bihi minni ya Allah ifir mugi ngapura Tuhan likada ingsun khotiati ing keluputan ingsun wajah lilan bodo ingsun wa isrofilan leluyan ingsun fiamrin dan perkara ingsun wamanan barang entakang utawi Tuhan iku alam lui uninga bihi klan ma'min ni tinimbang saking ingsun Allah maafir li hasli wa jiddi wa khotai wa amli wa kulu dhalika indi Allahumma ya Allah yufir mugi ngapura Tuhan likada ingsun ngapura hazli ing guyon ingsun wajiddi lan temen ingsun serius ingsun wa khotoi lan luput ingsun wa amdi lan jarak ingsun wa kulu dhalika utawi sekabene hazli wajiddi wa khotoi wa amdi iku indi tetap ing dalam sanding ingsun Haddatsana Abu Asimin an Haywata qol haddatsana Ubad bin Muslimin sami'a sapa Ubah ing Aba Abdurrahman Al-Khubuli ya Anisunabihi an Mu'adz bin Jabalin radhiyallahu an qol dawu sapa Mu'adz ahada ngalap nyekel biadi kelantangan ingsun sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam Pakola mengadu sapa kang Nabi ya Mu'adz qol tu dawu sapa ingsun labbaika sundika tuan sendika Tuhan ajabtu ijabatan ba'da ijabatin
Kala dawuh sapa Kanjeng Nabi ini satu ning sun iku hibbu ka demen sapa ing sun ka ing sira. Kula dawuh sapa ing sun wa ana uta ing sun wa demi Allah iku hibbu ka demen sapa ing sun ka ing panjenengan. Kala dawuh sapa Kanjeng Nabi ala wan limuka apa toh ora mulangi sapa ing sun ka ing sira tidakkah atau maukah kamu saya ajari kalimatin ing pira-pira kalimat takuluha kang ngucap sapa sira ing kalimatin fi duburi kuli sholat indam sa'wi saya sahabat sahabat sholat siro kultu dahu sopa yang sun na'am iyo berarti nuduhakan bahwa ada wiridan sa'wi saya sholat adapun yang ora doyan ya silahkan gitu tapi jangan bilang tidak ada dalile wiridan sa'wi saya sholat. Kala dawuh sapa Kanjeng Nabi kul ngucap sapa sira Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma ya Allah a'inni mungkin nulungi sapa tuan ing ingsun ala dzikrika ing atas dzikiran tuan wa syukri lan syukuran tuan wa husni ibadatik lan bagus nyembah tuan. Haddatsana Musaddadun wa Khalifatu qala haddatsana Bisru bin al-Mufaddal qala haddatsana al-Jurairi an Abi Wardi an Abi Muhammad Al-Hadrami an Abi Ayyub Al-Ansari radhiyallahu an qala dawu sapa Abu Ayyub qala dawu sapa rajulun wong lanang inda Nabi sallallahu alaihi wasallam dawu demikian alhamdulillah hamdan katsiran thayyiban mubarakan fi alhamdulillah kabeh puji kulillah tetap kagungan Allah hamdan kelan muji katsiran kang akeh taiban kang bagus mubarakan fih kang den berkai apa fing dalam hamdan faqala maka dawu sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam man sahibul kalimati man utawi sapa iku sahibul kalimati wong kang andueni kalimat. Fasagata maka meneng sapa rajul waro'alan nekadakan sapa rajul nekadakan annahu ing setuhune rajul iku hajama minan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hajama itu adalah dari kata sebangsa naja gitu. Naja dadak gitu. Hajama hujum ujug-ujug gitu. Hajama iku naja sopo rojul minan Nabi sallallahu alaihi wasallam naja ala sayyin ngatasnya suwiji-wiji karyahu kang sengit sopo kanya Nabi hu ingse fakola maka dawu sopo kanya Nabi man hu man utai sopo iku huwa sohibul kalimah falam yakul maka ora ngucap sopo sohibul kalimah illa soaban angin ing bener. Fakal maka dawu sopo rojulun ana ay ana sohibul kalimah ana ay ana sohibul kalimah arju arab-arab sopo yang sun biaklan kalimah al khaira ing khair. Fakal maka dawu sopo Kanjeng Nabi waladhi demi dat nafsi kang utawi ruh ing sun iku biadi tetap kelan kekuasane
Al-Ladzi. Roh itu ningali sapa ingsun ing salah satu asaratullah sabane malakan. Yang tadirun hale age-age sopo salah tata asaro malakan ayuhum utain di salah tata asaro kalimatan iku yarfauha ngangkat sopo ayu ngangkat haing kalimah ilallahi azza wa jal. Haddatana Abu Nu'man qala haddatana Sa'id ibn Zaidin qala haddatana Abdul Aziz ibn Suhaibin qala haddatani Anasun qala Anas kana Nabi sallallahu alaihi wasallam idza arada kunalikane ngarepaken sapa kanjeng Nabi ayat kula ing yen ta mlebet sapa kanjeng Nabi al-khala ing jamban qala maka dawuh sapa kanjeng Nabi Allahumma inni a'udzu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Allahumma ya Allah inni satun insun ku a'udhu nyewun raksa sopa insun bika kelantuan minahubuthi saking piro-piro setan lanang wal khobba ithilan piro-piro setan wadon. Haddatana Malik ibn Ismail akal haddatana Israel wa an Yusuf ibn Abi Burdatana Abi an Aisyata radiyallahu anha qalat Aisyah kanana sopa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ida horoja iku nalikane metu medal sopo kanjeng Rasul nal khola isaking jamban kola maka dawu sopo kanjeng Rasul ufronak as'al ufronak nyuwun ingsun ufronaka ing pangapura Tuhan. Haddatana Ibrahim ibn al-Mundhiri kol haddatana Bakr ibn Sulaimin as-Sawaf kol haddatana Humaydu ibn Ziyad al-Kharrat Angkore bin Maulab bin Abbasin kol haddatana Ibn Abbasin radhiyallahu anhu kol dawu sapa Ibn Abbas kana Anas wa Nabi sallallahu alaihi wasallam yu'allimuna iku mulangi sapa kanjeng Nabi na ing kita hadzal du'a ing iki du'a kama yu'allimuna kaya mulangi sapa kanjeng Nabi na ing kita ing as-surata min al-Qur'an a'udzu bika min adzabi jahannam wa a'udzu bika min adzabil qabr wa a'udzu bika min fitnatil masiihid dajjal wa a'udzu bika min fitnatil mahya wal mamat wa a'udzu bika min fitnatil qabr. Haddatsana Ali ibn Abdillah qala haddatsana Abdul Mahdi an Sufyan an Salamah ibn Kuhail an Quraybin an Ibn Abbasin radhiyallahu anhuma qala dawu sapa Ibn Abbas bitu nginep bermalam sapa ingsun inda Maimunah ing dalam sandinge Maimunah radhiyallahu anha. Fakoma maka ngadeg sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam fa ata maka teka sapa kanjeng Nabi hajatau ing hajate kanjeng Nabi fa uzala maka basuh sapa kanjeng Nabi wajahu ing wajah kanjeng Nabi wa yadaihi lan astakaliye kanjeng Nabi suma nama maka karisare sapa kanjeng Nabi suma koma maka kare-kare ngadeg sapa kanjeng Nabi fa ata maka teka sapa kanjeng Nabi akirbata ing wadah banyu ing greba girbah gerebah wadah banyu fatlako maka ngaculakan yang mudari ngaculakan sopo kanjeng Nabi ngaculakan mudari sina koha ing tali gantolane girbah ing tali gantolane girbah ing tali gantolane girbah. Semua tawadu maka kari wudu sopa kain Nabi wudu an kelan wudu baina wudu an kang tetap na antara wudu loro lam yukfir ora ngakehaken sopa kanjeng Nabi waka dablau temen-temen banget akan sopa kanjeng Nabi fasol maka sholat sopa kain Nabi fakum tu maka ngadik sopa yang sun fataman fatamat do itu maka mulet mulet ya ngobah awake tu mulet
cinta mata itu ndelojoraken awak-awaknya itu didawaaken tuh namanya mulet. Ndawaaken awak tuh namanya mulet sapa ingsun. Karohata yaro karena sengit yenta ningali sapa kain nabi ani ing satu ingsun iku kuntu ana sapa ingsun iku abkihi. Nginjen ya ngawasi. Nginjen sapa ingsun ngawasi sapa ingsun ing kanjeng nabi fato anto tu maka wudu sapa ingsun pakoma maka ngandeng sapa kanjeng nabi yusali hale salat sapa kanjeng nabi boleh pakoma maka tumandang sapa kanjeng nabi iku yusali salat sapa kanjeng nabi fakum tu maka ngandeng sapa ingsun indaya sari tat ing dalam sandinge arah kiwene kanjeng nabi berhubung saat di sebelah kiri fahoda maka ngalap sopo kain nabi nyekel biuduni kelantalingan ingsun fahadaroni maka ngubengaken sopo kain nabi ni ingsun ayam ini hisaking arah tangan kanjeng nabi ditaruh di sebelah kanan fatatamat maka sempurna apa sholatu sholat kanjeng nabi nan leili saking bengi salat asrata hale telulas apane rokatan boleh kelawan telulas apane rokatan rokaat ini kebiasaan kanjeng nabi sholat 13 rokaat baik itu di bulan Ramadan atau di luar Ramadan seperti dalam kitab lain hadis lain cuman oleh salah satu kelompok ini didadakan sholat tarawih. Kalau dalam mazhab Syafi'i sholat tarawih ya 20 rakaat. Summa toja maka kari-kari turun miring turun sapa kanjeng nabi. Panama maka sare sapa kanjeng nabi. Hatta nafakho singa ngorok bersuara itu ngorok sapa kanjeng nabi. Wakanlan ana sapa kanjeng nabi kuidana menalikane sare sapa kanjeng nabi nafakho maka ngorok maka bersuara sapa kanjeng nabi. Fahadhanahu maka meruhakan ingkan yang Nabi sopa bilalun bis sholati fasolah maka sholat sopa kain Nabi walam yatawaddo lan ora wudu sopa kanjeng Nabi wakana lan ana fidu'a ihi ikut tetap ing dalam dongane kanjeng Nabi apa Allahumma ja'al fi qalbi nuru wa wisami nuru wa ayyaminihi nuru wa yasari nuru wa fauki nuru wa tahti nuru wa amami nuru wa khalfi nuru wa adhimli nuru Allahumma ya Allah ijal mungkin dan dosakan sopan Tuhan fi qalbi indam ati ingsun nurun ing cahaya wa fisam landam pirung ingsun nurun ing nur wa yaminilan saking arah tengen ingsun nurun ing nur wa yasana saking arah kiwe ingsun nurun ing nur fawqilan dalam dur ingsun nurun ing nur wa tahtilan ing dalam ngisor ingsun nurun ing nur wa mamilan ing dalam arah ngarep ingsun nurun ing nur wa khalfilan dalam arah buri ingsun nurun ing nur wa zimlan mugi ngagungaken sapa Tuhan likadwe ingsun nurun ing nur jadi baca lah hal ini dia akan nur ing dalam ati itu bagaimana kalau ning atine ana nur maka atine bersih tidak punya suudun tidak punya hasud tidak punya apa itu nur kalau fisam inuron telingane senenge hal-hal yang bagus ora senang yang maksiat wa yamini nur sebelah kanan nur sehingga manakala ada maksiat sebelah kanan ora seneng wayasari jadi tidak sebelah kiri ya ora gelem ngelakoni maksiat wa fauqi wa tahti nur kabeh semua anggota tubuh terlindung dari hal-hal maksiat qala dawu sapa kurebun wasab'an lan pitu mitaut roti ing dalam kitab Taurat
Falakitu maka tatamu sapa yang sun ing rojulan wong lanang mewala dia ambas hadatani maka nyerita akan sapa rojul ni ing sun bihinna kelan saban fit tabut ing dalam tabut ulang tabut itu peti. Kala kurebun wasaban lan pitu fit tabuti ing dalam peti. Falakitu rojulan mewala dia ambas hadatani maka nyerita akan sapa rojul ing sun bihinna kelan saban. Pada karo maka nutur sopo rojul asobi otot ingsun urat besar otot ingsun walah milan daging ingsun wadami lan getih ingsun wasari lan rambut ingsun wabasari lan kulit ingsun wadakar lan nutur sopo rojul khaslatani ing tingkah loro. Ini kan baru lima yang khoslatan orang ditutur di sini. Haddatsana Abdul Aziz ibnu Abdillah qala haddatsana Abdul Aziz ibnu Muhammad an Abdul Majid ibnu Suhailin ibnu Abdir Rahman ahya ibnu Abbad Abi Hubairah an Sa'id ibn Jubair an Abdillah ibnu Abbas radhiyallahu anhuma qala dawu sapa ibnu Abbas Abdullah ibnu Abbas kana naswa Nabi sallallahu alaihi wasallam kuida komanal kang ngadeg sapa kang nabi lady saking bengi fa sallama maka salat sapa kang nabi fa qodo maka nekani sapa kang nabi salat ta ing salat kang nabi yusni ngalem sapa kang nabi Allahi ing atas Allah bima kelan barang huwa kang uta Allah iku ahlu ahli ma. Makanya sebelum doa itu adalah ngalem dulu seperti alhamdulillahilladzi qad wafaqo umpamanya alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim itu ngalem dulu summa yakunu maka kari-kari ana min akhir kalami iku saking akhir kalami kaya nabi opo Allahumma ja'ali nuru fi qalbi. Ya Allah mungkin dah dosakan sobat tuan lika ada yang sun nurun ing nur fi qalbi ing dalam hati ing sun waj'ali nuro lana dosakan tuan lika ada yang sun ing nurun nur fi sami waj'ali nuro fi basari waj'ali nurun an yamini wa nurun an simali waj'ali nuro min bayna yadaya saking ngarep ing sun ngarep ingsun wa nuron min khalfi saking guru ingsun wa zidni lan nambai tuan ingsun nuron ing nur wa zidni nuron wa zidni nuro kanggo nangkal maksiat. Doa ini tuh ada kanggo nangkal maksiat, maksiat dari depan, maksiat dari belakang, maksiat dari kanan, maksiat dari kiri, maksiat dari atas, maksiat dari bawah, maksiat dari dalam sendiri yaitu hati. Ya penting tuh doa ini ada kanggo nangkal maksiat. Haddatsana Ismailu qala haddatsana Malikun an Abi Zubair an Taus al-Yamani an Abdillah ibn Abbas radhiyallahu anhu ma kana nasbar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza qama ikunal kan ngadeg wis ngadeg sapa kaya nabi kanjeng rasul ila sholati marang sholat min jawfil laili saking tengah bengi kala maka dewa sapa kanjeng rasul Allahumma lakal hamd. Ini donga tahajud. Allahumma lakal hamd lakai kutub kade tuan alhamdu utawi kabeh puji anda nurus samawati wal ardi wa mafihin anda utai tuaniku nurus samawati madangi piro-piro langit wa ardi lan bumi wa man lan wong fihinna kang tetep ing dalam as-sama wa tu ar wa lakal ham anta qayyamus sama wa tu ar anta te tuan ku qayyamus sama wa tin jumenengi piro-piro langit wa ar wa lakal ham anta rabbus sama wa tu ar wa man fihinna kang tetep nal sama wa tu ar anta utai tuan ku al-haqu zat kang haqu wanduka utawi janji tuan iku al-haqu haq walikau kautai tertemu tuan iku al-haqu haq wal jannatu tai surga iku haqun haq wan naru tai iku haqun wasatu tai kiamat iku haqun haq Allahumma laka aslam Allahumma ya Allah laka namung marang tuan
Namun maring Tuhan aslam tu pasrah sopo ingsun wa bikalan namung kelawan Tuhan aman tu iman sopo ingsun wa lekalan namung ingat tasep Tuhan tawakal tu tawakal sopo ingsun wa lekalan namung marang Tuhan anab tu balik wangsul sopo ingsun balik sopo ingsun wa bikalan namung kelawan Tuhan khosam tu poro padu sopo ingsun wa ilakalan namung marang Tuhan hakam tu hukum-hukuman atau putus-putusan sopo ingsun hukum-hukuman sopo ingsun faufirli mungkin ngapu maka mungkin ngapura Tuhan li marang ingsun ngapura ma ing barang kodam tukang dinginakan sopo ingsun pamalan barang akhir tukang ngahirakan sapa ingsun wa malan barang asro tukang nyamaraken sapa ingsun wa malan barang alan tukang ngedengaken sapa ingsun antau te Tuhan ku ilahi pangeran ingsun la ilaha illa ant haddatsana Walid bin Salhin qala haddatsana Ubaid bin Amr an Zaid bin Abi Unaisah an Yunus bin Habbab an Nafi' bin Jubair bin Mut'imin an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala dahu sapa Ibn Abbas kana anas pan Nabi sallallahu alaihi wasallam yad'u iku ndonga sapa kain Nabi Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiyata fid dunya wal akhirah Allahumma ya Allah inni iku asaluka nyuwun sapa ingsun ka ing Tuhan al-afa ing pangapura ing maaf wal afiatalan wilujeng fid dunya dan dunya wal akhirah Allahumma inni asaluka al-afiyata fi dini wa ahli wa surati wa amirati wa fadni min baini yadayi wa min khalfi wa yamini wa yasari wa min fawqi wa udzibka an utala min tahti Allahumma ya Allah inni satun ing sunku asaluka nyubun sapa ing sunka ing tuan al-afiyata ing wilu jeng fi dini dan agama ing sun wa ahli lan ahli ing sun wasur lan nutupi sapa tuan nutupi ang roti ing cacat ing sun ing cacat ing sun wa amin lan ngamanaken sapa tuan raw ati ing wedi rasa takut ing sun wahfadni lan ngeraksa sapa Tuhan ing sun mimbai niadaya saking ngarep ing sun bamin khalfilan saking buri ing sun wayamin sang arah tangan ing sun layasana saking arah kiwe ing sun wamin fauki lan saking dur ing sun wahudilan nyun resa sapa ing sun bika kelantuan an utala saking yenta dilimpe dilimpe itu dibokong dari belakang, digebuk dari belakang. An utala saking yenta den limpe dilempet, limpe itu dibokong, dibunuh dari belakang. Mintah di saking ngeser ingsun, ini kalau ini dilimpenya itu dari bawah saya. Seperti apa? Seperti longsor umpamanya. Haddatsana Ali bin Qal haddatsana Marwan bin Muawiyah qal haddatsana Abdul Wahid bin Aiman qal haddatsana Ubayd bin Rifah ta Az-Zuraqi wa Nabi qala dawu sapa abi lama kana ing dalam semangsa tinemu sapa al-musyrikun piro-piro wong musyrik
Wang kafalan bubar, wangsul bubar sopa musrikuna. Kala maka dawu sopa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Istawu hatta usnia ala robbi. Istawu rataa sopo siro kabeh. Ayo berjejer rata. Hatta usnia sehingga ngalem sopo ingsun. Ngalem ala robbi ingatase pangeran ingsun. Fasoru. Maka dadi sopo sahabat. Sahabat khalfahu iku ing dalam burine kanjeng Nabi sufu van hale baris. Yang disuruh rata tadi. Hale baris. Faqala maka dawu sopo kanjeng Nabi. Allahumma lakal hamdu kulluh. Allahumma ya Allah laka iku pada Tuhan alhamdulillah TKB puji kulluh yosaka bena hamdu. Allahumma la qabidu lima basun. Allahumma ya Allah la qabidu ora anakan ngerupekakan. Ora anakan ngerupekakan iku maujud lima marang-barang. Basat kang njembarakan sopo Tuhan. Njembarakan sopo Tuhan. Walam korriba lima ba'an. Walam koribalan ora anakang marekaken iku maujud lima marang barang ba anta kang ngadoh-ngadohaken sapa Tuhan. Walamu ba inda lima korobta. Walamu ba idalan ora anakang ngadoh-ngadohaken iku maujud lima marang barang korobta kang marekaken sapa Tuhan. Walamu ya lima manat. Walamu telan ora anak kang maringi iku maujud lima marang barang manat takang nyegah sopo Tuhan. Walamani alima alteta walamani telan ora anak kang nyegah iku maujud lima marang barang alteta kang maringi sopo Tuhan. Allahumma basut alaina min barakatika wa rahmatika wa fadlika wa rizkik. Allahumma ya Allah ubsut mungkin jembarakan sobat Tuhan alaina yang atas kita min barakatika saking piro-piro barakah Tuhan wa rahmatika lan rahmat Tuhan wa fadlika lan anugerah Tuhan wa rizkika lan rizki Tuhan. Allahumma inni as'aluka na'imal muqimal ladzi la yahul wa la yazul. Allahumma ya Allah in as'aluka iku nyuwun sapa ingsun ka ing Tuhan an-na'ima ing kenikmatan al-muqimah kang langgeng alladzi la yahul kang ora ngalih apa an-na'imal muqim ora ngalih walaya zululan ora ilang opo an naim. Allahumma inni as'alukan naima yaumal ailah wal amna yaumal har. Allahumma ya Allah inni satu ningsun iku as'alukan nyuwun sapa ingsun ka ing Tuhan an naima ing kanikmatan yaumal ailati ing dalam dinane fakir. Fakir itu butuh al fakri wal hajati ing dalam dinane fakir. Fakir itu butuh al fakri wal hajati wal amna lan aman yaumal harbi ing dalam dina perang. Allahumma a'idzan bika min su'i ma a'taitana wa sarri ma manata minna. Allahumma ya Allah a'idzan hale nyuwun reksa halenyun reksa bika kelantuan min su ima saking alane bareng altoetana kang maringi sopo tuan na ing kita. Allahumma idan bika tu sama dengan Allahumma a'udhu bika wasarima lan alane bareng manata kang nyegah sopo tuan minna saking kita.
Allahumma habbib ilaina al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilaina al-kufr wa al-fusuq wa al-islan waj'alna minar rasidin. Allahumma habbib, ya Allah habbib, mungkin demenakan sapa Tuhan ilaina marang kita al-iman ing iman wa zayyinhu lan mais-maisi menghias sapa Tuhan hu ing iman menghias fi kulubina dan piro-piro ati kita, karena imannya kelihatan cantik bagus sehingga ati terus seneng karo iman. Wa karih lan mugi nyengitaken sapa Tuhan ilena marang kita al-kufra ing kufur wal fusuq lan fasik, ya al-khuruj minat to'ah, itu namanya fusuk, keluar dari to'an. Wal isyana lan maksiat nulayani itu, bangkang. Waj'alna lan dadosakan sapa Tuhan na ing kita minar rasidina ing setengah saking piro-piro wong kang bener. Allahumma tawaffana muslimin wahina muslimin walhikna bisolihina wirakhazaya wala maftunin. Allahumma ya Allah tawaffana mugi mejayi sapa Tuhan na ing kita muslimina hale muslim kabeh wahina lan nguripaken sapa Tuhan na ing kita nguripaken na ing kita muslimina hale piro-piro wong kang Islam kabeh wal hikna lan nyusulaken gabungaken sapa Tuhan na ing kita bisolehina klan piro-piro wong kang soleh wa khazaya hale ora ina tidak terjerumus ke dalam hina wala maftunina lan ora hale den fitnah, ora terjerumus ke dalam fitnah, baik itu fitnah agama atau fitnah akhirat. Allahumma qatil kafaratal ladzina yasudduna an sabilik wa yukadzibuna rusulak waj'al alaihim ridzaka wa adzabak. Allahumma ya Allah qatili mugi merangi sapa Tuhan, ya maksudnya merangi Tuhan ya ngelaknat sapa Tuhan al-kafarota ing piro-piro wong kafir alladzina yasudduna kang nyegah sopo kafaroh ansabilika saking dalan Tuhan. Wayukadzibuna lan ngorohaken sopo kafaroh rusulaka ing piro-piro utusan Tuhan. Wajal landa doakan sopo Tuhan alihim ingatase kafaroh rizaka ing siksa Tuhan wa adzabaka lan tegese siksa Tuhan. Allahumma qatil kafaratal ladzina utul kitab ilahal haq. Allahumma ya Allah qatil mugi merangi Tuhan mugi ngelaknat sapa Tuhan al-kafarata ing pira-pira wong kafir alladzina utu kang diparingi sapa ladzina kafaroh alkitab ing kitab ilahal haqihe pangerane alhaq ilahal haqihe pangerane perkara kang hak kala alim wasam itu lan krungu sapa ingsun hu ing alhadis min Muhammad ibni Bisrin wasnada lan musnadakan sapa Muhammad ibni Bisrin hu ing al hadis wal aji ulan ora takal sapa ingsun bihi kelawan al hadis babun ad du'a donga indal karbi nalikane susah. Haddatsana muslimun qal haddatsana hisamun qal haddatsana qatadah tu nabi aliyah an ibni abbasin radhiyallahu anhu maqal dawu sapa ibnu abbas kana anas panabiyyu sallallahu alaihi wasallam yadnu ikun donga sapa kae nabi indal karbi nalikane susah ing kalimah demikian la ilaha illallahul azimul halim
La ilaha illallahu rabbus samawati wa ardi wa rabbul arsil azim. La ilaha ora ana pangeran kang wajib dan sembah kelan hak iku mawjud illallahu ayang Allah al-azimu kang agung al-halimu kang aris ora lekas nyiksa. La ilaha illallah rabbus samawati kang mengerani pira-pira langit wal ardi lan bumi wa rabbul arsilan pangeran aras al-azimi kang agung. Maksudnya coba dalam secara tek lafaz coba sebelah mana dongane coba secara tek lafaz tulisan ini la ilaha illallahul azimul halim la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul arsil azim tidak ada doa kan? Adanya itu maca tahlil tapi kata Ibnu Abbas kana nabiyyu yad'u inda karbi. Artinya walaupun kalimat ini secara teks tidak ada doa tapi ini pada waktu sampean susah maca ini yang maknane mengeluhkan dirine sendiri kepada Allah Ta'ala Gusti kulani kusi wage susah ya Allah hilangkan kesusahan itu walaupun tidak ditulis gitu. Jadi Gusti Maha tahu manakala dibacakan ini oh berarti hamba itu lagi susah yang maknane dari kalimat itu berarti hamba yang baca lagi kepengen apa dihilangkan susah ya gitu kan. Haddatsana Abdullah ibn Muhammadin qala haddatsana Abdul Malik ibn Amrin qala haddatsana Abdul Jalil an Ja'far ibn Maimun qala haddatsana Sufyan bin Abdurrahman ibn Abdurrahman qala haddatsana Abdurrahman iku qala dawu sapa Abdurrahman li abihi marang ramane Abdurrahman berarti Abu Bakar ya abati he bapak ingsun duh bapak ingsun inni satuna ingsun iku asma'uka kerungu sapa ingsun ka ing panjenengan tadu hale donga sapa panjenengan kula wadatin ing dan saban-saban esuk. Allahumma afini fi badani, Allahumma afini fi sam'i, Allahumma afini fi basari. La ilaha illa anta. Allahumma ya Allah afini mugi milu jengaken sapa Tuhan ing ingsun fi badani ing dan badan ingsun. Allahumma ya Allah afini mungkin milu jengakan sopa Tuhan ing ingsun fi sami ing dalam pirung ingsun. Allahumma ya Allah afini mungkin milu jengakan sopa Tuhan ing ingsun fi basari ing dalam peninggal ingsun. La ilaha illa anta tu'induha baleni sopa panjenengan baleni ha ing kalimah. Allahumma afini fi badani, Allahumma afini fi sam'i, Allahumma afini fi basari, la ilaha illa an. Salasan kelantalung ambalan hina tumsi ing dalam mangsane manjing sore sopo panjenengan wahina tusmilan ing dalam mangsane manjing esuk sopo panjenengan maca pula salasan kelawan telung ambalan wa taqulun dawu sapa panjenengan Allahumma inni a'udzubika min al-kufri wa faq Allahumma inni a'udzubika min azabil qabr la ilaha illa anta Allahumma ya Allah inni satuna ingsun iku a'udzu nyuwun rasa sapa ingsun bika kelan Tuhan min al-kufri sang kufur wa faq lan fakir. Allahumma ya Allah inni satuna ingsun iku a'udzu nyuwun rasa sapa ingsun bika kelawan Tuhan min azabil qabr saking siksa kubur. La ilaha illa anta tu'iduha juga baleni sapa panjenengan ha ing Allahumma inni a'udzubika minal kufri wal faq ila akhirih salatan kelan telung ambalan hina tumsi ing dal mangsane manjing sore sapa panjenengan wahina tusbilan ing dal mangsane manjing esuk sapa panjenengan juga mengulang-ulang salatan kelawan telung ambalan. Fakola maka dawuh sopo abihi ramane Abdurrahman yaitu Abu Bakar.
Naam yo iya bunaya hengger anak ingsun. Sami tu kerungu sapa ingsun ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya kulu hale dawuh sapa kanjeng Rasul bihinna kelan mengkono kalimat. Bihinna kelan mengkono kalimat. Wa ana uta ingsun ku hibu demen sapa ingsun an astanna ing yen ta manut sapa ingsun. Ing yen ta manut sapa ingsun bisunati kelan sunnah kanjeng Rasul. Kala dawuh sapa abihi ramane Abdurrahman yaitu Abu Bakar. Wa qala andahu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam da'awatul karbi utawi pira-pira donga ulangi da'wat da'awatul makrubi utawi pira-pira dongane wong kang susah iku Allahumma rahmataka arju wa taqilni ila nafsi tarfatain wa aslih li sya'ni kullahu la ilaha illa ant Allahumma ya Allah rahmataka ing namung ing rahmat Tuhan arju arab-arab sapa ingsun wala takilni lan ampun masrahaken lan ampun masrahaken sapa Tuhan ni ing ingsun ila nafsi marang nafsu ingsun torfata ainin ing dalam kadar sak kedepe mata sakit sepan ing dalam kadar sak kedepe mata waslih lan mbagusaken sopo tuan mbagusaken li kadu ingsun sakni ing tingkah ingsun kullahu yo sekabiane sakni la ilaha illa ant hadatsan Muhammad ibn Abdul Aziz qala hadatsan Abdul Malik ibn Khattab ibn Ubaidillah ibn Bakr qala dawu sopo Abdul Malik haddathani sapa Rasidun Abu Muhammadin Alhamdulillah ibn Haris qala dawu sapa Abdullah ibn Haris sami tu ibn Abbas yaqul hal dawu sapa ibn Abbas radhiyallahu anhu kana naswa nabi sallallahu alaihi wasallam yaqulu ku dawu sapa kan nabi inda karbina kana susah la ilaha illallahul azimul halim la ilaha illallahu rabbul arsil azim la ilaha illallahu rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arsil karim Allahumma isrif syarrahu Allahumma ya Allah isrif mugi nganggo akan sopo Tuhan nganggo akan sopo Tuhan syarrahu ing alane perkara. Ya perkara apa saja lagi dihadapi sing dadakan susah. Sarrohu ing alane perkara babun. Addu'a donga indal istihoroti nalikane murih perkara kang bagus. Indal istihoroti ing dalam nalikane murih perkara kang bagus. Haddatan Mutarrif Ibnu Abdillah Abul Mus'ab haddatan Abdurrahman Ibnu Abil Mawali an Muhammad ibn al-Munkadir an Jabirin radhiyallahu anhu qala dawu sapa Jabir kana Anas pa Nabi sallallahu alaihi wasallam yu'allimuna iku mulangi sapa kana Nabi na ing kita al istihorota ing istihoroh murih kang bagus fil umur ing dalam piro-piro perkara-perkara itu ya anak usaha anak bertani ana berdagang umur permasalahan atau arep mesantren kemana ke daerah A daerah B berguru kepada siapa istihara fil umur juga dalam masalah jejodohan kalau karo si fulanah bagaimana istihara cari yang bagus kasurati kaya surah mil Qur'an saking Qur'an idha hamma bil amri falyarka rok'atain idha hamma nalkan neja sopaman neja bil amri kalian perkara apa saja tadi pesantren, luru, jodoh, berdagang falyarka maka becik ruku sopaman ruku itu sholat maksudnya rok'atain iklan rong rok'at sumaya kulu maka kari-kari ngucap sopaman ing Allahumma inni astahiruka bi ilmi wa astaqdiruka bi qudratik
wa as'aluka min fadlika al-azim fa innaka taqdir wa la aqdir wa ta'lamu wa la a'lam wa anta 'allamul ghuyub. Allahumma ya Allah inni satuna ingsun iku astakhiruka murih kang bagus mencari yang terbaik. Murih kang bagus sapa ingsun ka ing Tuhan. Ini tuh dihadapkan permasalahan mesantren, permasalahan jodoh-jodohan. Mencari yang bagus Gusti. Bi ilmika kelan ilmu Tuhan wastaqdiru kelan murih kuasa sapa ingsun. Murih kuasa sapa ingsun ka ing Tuhan bi kudratika kelan kudroh Tuhan. Wa as'aluka lan nyuwun sapa ingsun ka ing Tuhan min fadlika saking anugerah Tuhan al-azim kang agung. Fa innaka maka satuna Tuhan ku takdiru kuasa sapa Tuhan wala akdiru lan ora kuasa sapa ingsun. Wa ta'lamu lan mudanani sapa Tuhan mengetahui sapa Tuhan wala alam lan ora ngerti sapa ingsun. Wa anta allamul ghuyub anta utaituan ku allamul ghuyub zat kang banget mudan ini barang kang ghaib. Allahumma in kunta ta'lamu anna hadzal amra khairul li fi dini wa ma'asi wa akibati amri aqal fi ajli amri wa ajlihi fadhurhu li. Allahumma ya Allah in kunta lamun ana sapa Tuhan aku ta'ala mengerti sapa Tuhan anna hadal amru ing satun iki perkara disebut iki perkara itu ning ati itu gerenjet gitu mesantren ke daerah gerenjet harapan meminang fulana apan usaha dan seterusnya iku khairun khair li kado ingsun fi dini ing dalam agama ingsun wa ma'asi lan urip ingsun. Wa akibati amri lan pungkasane perkara ingsun. Aqala ta ngucap sapa man fi ajli amri dalam age-agene perkara ingsun. Wa ajilihi lan mengko-mengkone amri fakdurhu maka mugi mesti sapa Tuhan hu ing hadal amru likadwe ingsun wa ing kunta ta'lam anna hadal amru sarul li fi dini wa ma'asi wa akibati. Berarti amri itu. Aqala tahu mengucap sapa man ajili amri wa ajili wasrifu anni wasrifni anhu waqdur liyal khairu haidukan summa raddini. Wa in kunta lamun anna tuan ku ta'ala mengundanani tuan anna hadal amru ing satun iki perkara disebut perkara itu harapan mesantren berdagang dan seterusnya iku syarrun ala likada ingsun fi dini dan agama ingsun wa ma'aslan urip ingsun wa angkibati au kalau kita ucap sopaman ajili wa angkibati amri mencolok ke situ akibatnya perkara ingsun. Aqala ajili amri age-age ni perkara ingsun wa ajili lan mengko-mengkone amri fasribhu maka mugi ngenggo akan sopo Tuhan hu ing hadal amru ni saking ingsun wasrif ni lan ngenggo akan sopo Tuhan ni ingsun menjauhkan anhu saking hadal amru waqdur lan mesti sapa Tuhan likadwe ingsun al khairu ing bagus haitsu kana ing dalam panggonan tinemu opo
al khair. Tinemu apa al khair. Summa raddini maka karke ridwa sopatuan. Ridwa sopatuan ni ing ing sun. Titik. Suma wa yusamilan nyebut sopaman, nyebut hajatau ing hajateman. Ya maksudnya inda kaulihi hadal amro tadi. Wa yusamilan nyebut sopaman hajatau hajateman ya inda kaulihi hadal amro tadi kan. In kunta ta'lamu anna hadal amro, disebut hadal amran. Baik itu secara lisan umpamane at-ta'allum fi madrasati fulan at-tazawuj bi fulanah umpamane disebut atau ning atina saja anna hadzal amra grenjet ning ati. Haddatsana Ibrahim ibn al-Mundhir qala haddatsana Sufyan ibn Hamzah qala haddatsana Katsir ibn Zaid an Abdul Rahman ibn Ka'b bin qala sami'tu Jabir ibn Abdullah yaqul khalidau sapa Jabir dan donga sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi hadzal masjid masjidil Fatih yo masjidil Fatih yo ma isnaini dalam dina Senin wa yawma tsalatsan ing dalam dina Selasa wa yawma arba'a lan ing dalam dina Rabu. Fasujibalah maka den sembadani sopalahu kadue kanjeng rasul baina sholataini dalam antaranya sholat loro dalam sarah gitu. Sholat loronya itu apa kan sholat kan ada maghrib, isya, subuh, duhur, asar gitu. Sholataini itu sholat apa-apa sholat rong rokaat terus sholat lagi rong rokaat sholat sunnah dalam sarah maksudnya baina sholatani ay az-zuhri wa asri baina sholatan dalam sarah ay az-zuhri wa asri kama fi riwayati Ahmad wa ibni Sa'din an Jabirin. Ay az-zuhri wa asri mi yaumil arbi'ah berarti istimewa waktu antara duhur lan asar gitu kan. Jadi kanjeng rasul donga dina Senin duhur antara duhur lan asar begitu pula dina Selasa antara duhur lan asar kemudian dina rebo antara duhur lan asar disembadanane hari yang ketiga yaitu hari rebo. Mane kalau menurut hadis ini cara praktek coba sampean dua kepengenan apa donga dina Senin ba'da duhur lan asar dina Selasa ba'da duhur antara duhur lan asar dina rebo juga baca doa itu angger antara duhur lan asar. Kala dawuh sapa Jabirun walam yanzil lan ora temurun bi kelan ingsun opo amrun perkara apa saja apa menghadapi hajatan yang pusing bagaimana orang-orang yang akan diundang nanti dan berapa biayane kanggo ngadepi hajatan itu umpamane amrun muhim umpama transaksi jual beli karo si fulan fulanah dan sebangsane dan lain-lain muhimun kang gati ghaizun kang banget syadidun kang banget yang sangat illa
Tawahaitu angin niti-niti sopo ingsun. Tilka saata niti-niti sopo ingsun tilka saata ing mengkonon-mengkonon mangsa antara duhur lan asar. Fada'utu makan donga sopo ingsun ing Allah fihi ing dalam amrin muhim donga benas sholatain dalam antara sholat lor yaumal arbiya indam dina rebo fitil kasati dalam mengkon-mengkonan mangsa illa aruftu angin ngerti sopo ingsun al ijabata ing ijabah. Kalau jabir itu cara prakteknya khusus dina reboe saja. Berarti hari Rebo merupakan hari istimewa menurut Jabir, manakala menghadapi persoalan apapun gitu. Donga hari Rebo antara duhur lan asar. Nah kalau menurut yang di depannya gitu, diruntut dari hari Senin, hari Selasa, hari Rebo gitu. Tapi Jabir langsung diambil hari Rebo nih. Pasamban praktek gitu. Ya dari Senin saja. Mending dari Senin, Selasa, Rebo. Mengikuti dongane Kanjeng Rasul gitu. Terus setiap dina Senin, Selasa, Rebo. Senin, Selasa, Rebo. Dongane itu terus yang sampean inginkan. Illa aruftu al-ijabata ing ijabah. Hadatan Aliun an Khalaf ibn Khalifah taqa hadatan Hafs ibn Ahi Anasin an Anasin radhiyallahu kuntu ana sapa yang sun iku ma Nabi sallallahu alaihi wasallam fada makan donga sapa rajulun faqala makan donga sapa rajul ya badi as-samawat ya hayyu ya qayyum inni as'aluk ya badi as-samawati hadat kang ndamel pira-pira langit. Ya tanpa contoh, kalau bahasa badi ndamel tanpa contoh, jadi kun fayakun. Ya badi as-samawati hadat kang ndamel pira-pira langit tanpa contoh ya hayu hadat kang gesang ya qayyum hadat kang jumeneng ini satu ningsun iku as'aluk nyubun sapa ingsun ka ing tuan. Coba orang disebut kan setelahnya mohon apa ada orang disebut apa ya ning ati geder kepengennya itu as'aluk cuman gitu saja ya badi as-samawat ya hayya ya qayyum ini as'aluk di bulan balik ini hanya itu ya badi as-samawat ya hayya ya qayyum ini as'aluk ning ati ne geder kepengen apa. Nah itu namanya fokus donga. Ning ati geder terus-terusan kepengen A, pengen A, pengen A, pengen A. Ning ati itu namanya geder doa fokus donga. Tidak disebut as'aluka apa disebut al-afiyah ora. Tidak apa-apa Allah maha tahu. Yang penting ning ati sampai dipasang kepengenannya. Ora yur maca doa gitu ati ne kosong. Kalau maca doa itu apapun sampai maca doa itu ning ati ne ditaruh kepengen apa. Faqala maka dawu sapa Kanjeng Nabi atadrun apa toh ngerti sapa sira taukah kalian bima kelan opo asalema itu ada alif ya bima itu cuman dalam tatanan penulisan gitu dalam cara penulisan ma fil istifham pada waktu dijarkan oleh huruf jer alif dibuang amma yatasa alu tidak ada alif bima da'a tidak ada alif ini cara penulisan wa ma fil istifham in jurrat hudif alifuha wa awlihal ha in takif walladzi demi zat nafsi kang utairuh ingsun iku biadihi tetap kelan kekuasane alladzi
Da'an donga sapa rajul Allah ing Allah bismihi kelawan asma Allah alladzi idza dunya kang nalikane diundang sapa Allah bihi kelan ismihi ajaba mangka jawabi maka nyembadani sapa Allah. Yang dikenal dalam kitab-kitab itu namanya donga bil ismil a'zom gitu kan. Artinya salah satu daripada al ismil a'zom adalah ya badi as-samawati ya hayyu ya qayyum, itu namanya donga bil ismil a'zom. Jadi nyebut dulu ya badi as-samawati ya hayyu ya qayyum ini as'aluk. Ini salah satu nih kan. Da'allah bismihilladzi idza du'iya bihi ajab. Haddatsana Yahya bin Sulaiman qala haddatsana Ibnu Wahb bin qala ahbana Amrun an Yazid ibni Abi Habib an Abi Al-Khair annahu sa'a bil khair ku sami'a sapa bil khair ing Abdullah ibni Amrin radhiyallahu an qala dawu sapa Abdullah ibni Amrin qala dawu sapa Abu Bakrin radhiyallahu an lin Nabi sallallahu alaihi wasallam alimni mulangana panjenengan ing ingsun ajarilah saya doaan ing doa adu kang donga sapa ingsun bihi klan doaan fi salati ing dalam salat ingsun kala dawu sapa kaing Nabi kul ngucap sapa sira Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kasira wa la yaghfiru dzunuba illa ant faghfir li min indika maghfiratan innaka antal ghafurur rahim. Allahumma ya Allah inni satuna ingsun ku dolam tu nganiaya sapa ingsun dolim nafsi ing awak ingsun sehingga ngelakoni maksiat zulman kelawan zulman kathiron kang akeh. Wala yafirulan ora ngapura adzunuba ing piro-piro dosa illa ant aing sapa Tuhan. Fafir maka mugi ngapura Tuhan limarang ingsun min indik saking ngerasa Tuhan maufirotan klan maufiro innaka satune Tuhan antaya Tuhan kuang gofuru dat kang akeh ngapurane arrohimu tur kang ulas. Babun idha khofa nalika wedi sapa man as-sultana ing sultan penguasa. Haddatsana Muhammad ibn Ubaidin qala haddatsana Isa ibn Yunus anna Amas qala haddatsana Sumama ibn Uqbah qala sami'tu Harith ibn Suwaidin yaqul qala dawu sapa Abdullah ibn Mas'udin radhiyallahu an idza kana nalikane ana ala ahadikum iku ingatase salah suwijine sirokabe berarti mimpin gitu kan. Ala di atasnya kan berarti nalikane iku ingatase ahadikum sapa imamun nalikane ada seorang imam mimpin kalian semua. Ternyata kalian yahofu kang wedi sapa ahadukum. Kang wedi sapa ahadukum tawet rusahu ing gumedene imam. Inggu medene imam takabburuhu wa ghadabahu wa bukhlahu. Dalam sarahe tagut rusau takabburuhu wa ghadabahu wa bukhlahu au dzulmahu ata dzalime imam falyakul maka becik ngucap sapa ahadukum Allahumma rabbas samawati sab wa rabbal arsyil azim kulli jaron min fulan bin fulan. Nah disebut tapi Zaid bin Khalid gitu. Fulan bin fulan tuh masih kinayah gitu. Nanti sama sebut siapa fulan Zaid bin Khalid umpamanya. Wahza bihi min khalaikik ayyafrutu alaya ahadun minhum awayat Allah
azzajaru kawa jalla sana'uk wa la ilaha illa ant. Allahumma ya Allah Rabbas samawati kang mengerani piro-piro langit, asab ikang pitua robba arsilan kang mengerani aras, azim ikang agung. Kun ana sapa tuan limarang ingsun iku jaron ngereksa, menjaga, melindungi, ngereksa min fulan ibni fulan wahzabihilan piro-piro pantane kelompoke fulan ibni fulan min kholaiki kasaking piro-piro makhluk tuan. Ayah fruto ingin tak menjaga, ayah fruto ingin tak ngeliwati watas keterlaluan, ngeliwati watas keterlaluan alaya ingatas engsun sopahadun wong suwiji minhum saking fulan ibni fulan wahzabihi. Sopahadun wong siji minhum saking fulan ibni fulan wahzabilan pantane. Ayatuko atau lacut, lacut itu dolim, ayat lima. Ayatu atau lacut atau dolim sopahad. Azza menang atau mulia, mana azza itu ayolab ngelindih menang. Sopo jaruka wong kang ngungsi marang tuan. Azza menang sopo jaruka wong kang ngungsi maring tuan. Wong kang ngungsi marang tuan wajalalan agung opo sana uka ngalem tuan. Wala ilaha illa ant. Haddatsana Abu Naimin qala haddatsana Yunus an min hal ibni Amrin qala haddatsana Sa'id ibn Zubair an ibni Abbas radhiyallahu anhu maqala idza ataita ing dalem nalikane teka sapa sira sultanan ing sultan penguasa pejabat mahiban kang den wudeni ditakuti takhofu kang wedi sapa sira wedi ayas tua ing yen ta njotos yang njotos yang aneh yang gebuk dan lain-lain yen ta njotos sapa sultan bika kalawan sira fakul maka ngucap sapa sira Allahu akbar Allahu a'azzu min khalqihi jami'a Allahu a'azzu mimma akhafu wa ahdhar wa a'udzu billahi alladzi la ilaha illahu amumsiku samawati sab ayyakuna ardi illa bi'idnih min syarri amdika fulan ya disebut Zaid wa junudihi wa atba'ihi wa syayina jinni wa ins. Manane Allahu ta'alaku akbaru zat kang maha agung, Allahu ta'alaku a'azzu zat kang maha menang, maha perkasa. Min khalti tinimbang saking makhluk ya Allah, jami'an halekabeh. Allahu ta'alaku a'azzu luih menang atau maha menang, maha perkasa. Mimma saking barang akhofu kang wedi sopo ingsun wa ahdharu lan tegese wedi sopo ingsun wa a'udzu lan nyuwun reksa sopo ingsun billahi klan wa alladzi la ilaha kang ora ana pangeran kang wajib dan sembah klan hak iku maujud illahu ang Allah al-mumsiku kang ngeker ngeker as-samawati ing piro-piro langit as-sam'a kang pitu ngeker ayyakona saking yenta tiba saking yenta tiba opo samawat as-sam'a ambruk ala ardi ingatase bumi illa bi'idni yang kelawan idine Allah nyuwun reksa a'udhu min syarri amdika saking alane kaula tuan disebut fulan Zaid umpaman wa junudihi lan piro-piro bala tentarane abdika fulan Zaid umpaman
watba'ihi lan pira-pira pengikute abdika fulan, yaitu Zaid bin Khalid. Wasya'ihi lan pira-pira pantane kelompoke abdika fulan. Minal jinni, saking jin, kelompoknya itu bala tentaranya bisa saja yang tidak kelihatan oleh kita. Jin, wal insi, lan manusia. Allahumma kulli jarun min syarrihim jalla sana'uk wa azza jaruk wa tabarak asmuk wa la ilaha ghairuk. Allahumma ya Allah, kun ana tuan limarang ingsun iku jarun ngereksa, jaron ngereksa min syarrihim saking alane abdika fulan wa junudihi wa atba'ihi wa asya'ihi. Jalla agung apa sana uka ngalem tuan, wa azza lan perkasa lan menang ay ghalaba sapa jaruka wong kang ngungsi maring tuan. Sapa jaruka wong kang ngungsi maring tuan. Watabarokalan mundak-mundak kebagusan. Suatu saat makna tabaroka ayat ta'ala maha luhur. Watabarokalan mundak-mundak kebagusan apa ismuka asma tuan. Wala ilaha lan ora ana pangeran kang wajib dan sembah kelan hak iku mawjud wiruka liyane tuan. Salah sama rotin kelawan telu pirokra ambalan. Hadatana Musa kol hadatana Sukan ibnu Abdul Aziz ibnu Kaisin ahbarin Abi Anna ibn Abbas radiyawaniku hadatana sopa ibnu Abbas hu ing Abi. Kala dewu sopa ibnu Abbas man nazalam bihi hammun au gomun au karbun. Man utawi sapane wongku nazala lamun temurun menimpa. Bihi kelaman apa sing menimpa hamun prihatin, prihatin menyongsong masa depan, suram menghadapi persoalan yang akan datang, itu namanya hamun. Aghamun atawa ghamun, susah, susah melihat ke belakang. Ditinggal istri umpamanya, ditinggal anak, ditinggal orang tua, susah. Au karbun atau susah secara umum. Au khafata waddi sopaman min sultanin saking sultan fada'a. Maka ndonga sopaman biha ula'i. Kalian mengkon kalimat, kalimat apa yang akan datang? Al-ati, al-kalimat, al-ati. Biha ula iklan kon al kalimat al atiyah, kalimat yang akan datang. Bil kalimati al atiyati ustujiba maka den sembadani sopalahu marang man narupane ha ula ini demikian. As'aluka bila ilaha illa an rabbus samawati sami wa rabbul arsil azim. As'aluka nyuwun sapa ingsun ka ing Tuhan bila ilaha illa anta kelawan lantaran la ilaha illa anta rabbus samawati kang mangerang biro langit asab ikang pitu wa rabbul arsi lan pangeran aras azim ikang agung. Wa as'aluka bila ilaha illa anta rabbus samawati sami wa rabbul arsil karim. Wasaluka nyuwun ingsun ka ing Tuhan bila ilaha illa anta kelan lantaran la ilaha illa anta rabbus samawati sam'i wal ardina sam'i. Wa malan barang fihinna kang tetep indam as samawati sam'i wal ardina sam'i. Innaka satune Tuhan ala kulis yang atas sesekabihannya suwiji-wiji iku kodirun kuasa. Summa salillah hajatak, summa salillah maka karir njaluka sopo siro Allah ing Allah ta'ala hajataka ing hajat siro. Kemudian utarakan kepengenan sampean gitu.
As-salamata min hadza Sultan Zaid bin Khalid umpama. Terus umpama khaufa min sultan, ya diterusakan dalam hati boleh, diucapkan boleh, bahasa Jawa boleh gitu. Yang penting bahasa pertamane Allah as'aluka ila akhiri, sawise akhir itu bahasa Jawa enggak apa-apa. Selamat saking gitu. Atau hilang susah-susah hekula dan seterusnya. Babun ma barang yudhakhuru kang disimpen apa ma? Disimpen apa ma lidahe kade wong kang ndonga. Mina ajri saking ganjaran wasawa bilan tegese ganjaran ila akhirihi wallahu a'lam bissawab.